ora payu gitu. Tak terokno kok. Aku iki minggu ora noblas. Ya, kuyuran aku. Farid ta. Iku instalasi iku 1.800. Wes wis tuku. Wis. Ora pesen. Nggih. Toko ya mrene aja. Iya. Masa iki hoji anu. Gare perkara ae. Ku njoko ae, aja sampean rutun. Tapi ado ya, memang ku 10 kilo. Oh, enggak bukain nang omah ta? Oke. Nang omahe gutange wong. Daerah Babat Kidul. Oh, berarti nyewa toko. Iya, iya, Mo.